aturaken sugeng dalu kagem sedaya pamer saking sampun rawuh matur nuwun nggih. Sesarengan campursari Turangajaya. Kodhe ngene iki wah sak jajane. Gedange mang urung tak digawakne gedang neh, Jan. Lah iya. Jan full sewengi panganan. Iya, ngene iki enek sing tak gedingi siji lho, Mbak Enjo. Ngene iki minta ya wis nglirik eta enek jajanan metu rumangsaku lho. Ditutup. Eh, monggo dilajengaken, Mbak Enjo. Para ibu-ibu kang wonten rawuh ing dalu menika nggih Pak Enjel. Oh.
gedeng